Apa ae kuwi? Sayur-sayur tok ngene. Sayur. Lah anak mulanang. Hah? Mbok tak pesen orang bobok lho. Ini ada tambahan. Sawi, beh. Ya ya lho. Wis gendrajak udane. Ini kan masak ini kan masak. Ya iso barang kok. Engko ra enak nek sing mangan. Lele, ya ora pantes dhek mau kondo nemen nek wong masak iki kok ya. Wong lanang masak iki wajar. Ya ora wajar kok. Wong lanang ya kerja golek dhuwit mosok ngewangi masak. Mau kondo kok nemen-nemen Sukro Net Channel. Wis hujan. Jam 7 pagi, suasana Galung Dawa gerimis sih lah, bawa payung. Hujan gerimis. Lho, lah ndi wonge bablas no. Pak Dokul, ngene ani. Dingin sih, dingin. Badanku lek wonge bablas nang ndi? Badanku wonge bablas kok. Lah kok wonge ngeyop. Ademnya Bisma makan apa Bisma? Bisma apa iku Bis? Apa iku? Hah? Apa sampai mami ku? Mimi ku? Apa Bis? Apa namanya Bis? Susu Jawa. Apa Bis? Iya lek golong karet cek menang. ngomong sih. Cari Ngomong Bis. dele. Gak mood deh. Loh enak pakes sih kira enak iki. Wis tak tekokne ndak sendek iki. Kok bakule luwe bakule. Bakule luwe. Ngawur, yo pasar meneh. Kok pira? 45 yo. Aku ndak nang cepet ya. Apa oleh Mbak sih? Oleh ta pasang nek. Iki lho. Oh, saya kan gak oleh, Mbak. 45 yo cek lah deh. Oh, oleh ya. Tuku pakes sih. Pakesnya gemene. Duwe iki sok. Kamu nyambel pecel kok enek pakes ya. Kalau bentuk kalau sekarang gak tahu ngono-ngono tadi. Iya gawal ya gak. Wis gak duwe sama. Pakes iki. Iki asale teko alas iki ya. Heeh. Nang udan mo. Pira Pak mau pakese Pak mau? 5.000. Nah, Pak Midun kudanan, Mas. Sebentar, Kak. Bawang yoga ya sekolah kudanan. Oh, sebentar lagi. Lah iya kok pulang. 5.000 pakese. Ya. Ono. Kok ramen regane? Teh Pak mau. Kok ramen regane? Sitok ae lek ngono larang. Iya ra Pak. Allahu Akbar.
Mbak Se payungmu ta Mbak Se? Kesana Mbak Se. Payung lucu ya. Iya. Saya enggak balik, Bos. Apa? Betul. Lima? Iki nek tuwek-tuwek kaya aku ngene. Anak yang tua. Sing tuwek ta? Iya, anak yang Sing tuwek alot. Ambek tuku apa iki mau? Pasar. hujan. Balik, yuk karate balik. Bangun tidur arek Mit. Cimit. Cak-cak opo? Halo Cimit. Halo Cimit. Bentar lak tau wegang arek. Apa? Arek tau wegang oh. Bentar sampe nang Sudan iki lho ya. Apa? Sarapan kayak bubur nih. Sarapan mapan turu. Loh, gelut mae. Bisma. Kadung ngomong akeh iku ngono. Sampai sing mau bingung. Loh, dikuat tenan nek. Sama 4 telulas 20 33 36 36 wis 40 ae 45 Oke. ade dhewe Kak Ya ada ono ta, Pak? gak berangkat rek bakule udanan Ya ya wis iki nek kene ngopi. Ayoan ngopian, bakulean. Bakule ngopian kudanan an. ngopi rek bakule rek Kok gak ngopi? jarang pun ngarak Ngeteh. Oh ngarak wis bahaya lek anak arak. Oh, nang ndone Pak Mes ae kulon. mau wedi aku denane dicegat apa blas no Sudah? Iki? 45 ya Nggih. oke Oke, duit 5.000. kan 5.000 susuke keren. Wis mulai masak. Iya iki lak nggowo iki. Aduh. Iso nggowo Pak Mo? Wis udan kes iki blonjone wis lho, blonjone sakmene bayane wis. Sat. Isu-isu wis udan. Cuaca yang sahdu tenan iki wis. Apa ae kuwi? Sayur-sayur tok ngene. Lah anak mulanang. Hah? Mbok tak pesen orang bobok lho. Sawi, beh. Nah ya lho, esuk wis gembrajak udane. Semuanya berantakan, gombalan jaring. Kudu tukang bawa pakanan tek tombol sae. Ya nggawa sitok ra iso iki. Hah? Lha ya lu nyuweden. Iya dikosek no Mas nganggur-nganggur Mas. Dikosek lah nganggur-nganggur.
Apa? Lah, becekku memblong ini. Lho, kelapane sitok gede. Lah, kayak ngono. Banune cek ngene ndek godhong-godhong. Benjene mari udan. Kok gak kembelok. Lelene gak telu. Telu gram 5. Nanti sing loro. Jadi mana cek terlimon, gorengnya ada rek serokan tapi pakane cek. Tuku kakean 2 kilo, rek telu. Wah. Ini ra iso masak ini, kan masak. Ya iso karena ketok. Engko ra enak nek sing mangan. Orang tuh kok orang. Lele, ya ra pantes dhek mau kondo nemen nek memang masak iki kok ya. Malah nang masak ya wajar. Ya ora wajar kok. Wong lanang ya kerja golek dhuwit mosok ngewangi masak. Mau kondo kok nemen-nemen Aku wegah kok. Bantu istri kok mau kondo. Ya ora. Masak bagian apa? Rumah tangga saling membantu. Iya, Mbak. Bantu melamir ah. Bisa repot dibantu. Tak ewangi lho. Lek nunggoki. Ewangi jadi meja. Isuk-isuk ya mesti luwe sarapan. Kurang mateng ya meneng ae ngenteni panggilan. Wis mateng baru. Kurang mateng. Mateng dah. Matang karo dadak jagung, celak gubung ora rek. Dadak jagungnya ora mateng. Oke. Sementara bisa menunggu. Oke mengganjal perut. Selak ngarit kok Kamu cek udah kok mati. Lha iku wis rada nek bentar-bentar didik. Ini ki jamane aku SMK dhisik lho, Mas. Kaya Rajangan Timun niku enak. Bobot celik. Lawa tote jane yo. Ada ngono sing bukan. Ya bener lawu payek kok. Niku kayak lupa, Pak. Karo kerupuk uyel. Enak. Ayo dadak jagung tapi kok manis itu enak metik niku. Sarapan. Wis Lur. Nanti sambung kembali Lur, video berikutnya Lur. Sukro Net Channel.